kowe pinaho salah dirungokno kowe. Wong ngono kuwi asline pancen ora ora duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulane kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol la oleh, tapi diganti birul wa liden. Ngono ana ae lho, suwuk ra oleh, ganti rupiah. Alat musik ra oleh, diganti lambe tum dem dem tum dem. Duhae. Le. Zikir ra oleh, tahlilan. Diganti kalimat thayyibah. Soale lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wah, mboten saking halala yu halilu tahlilan, mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil, sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo kathok ya kathok, an wong nganggo sarung ya saru, ngan mulane nek ana wong duwe kathok ora gelem nganggo kathok ya ora kathok, an nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok e wong angel, mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap, ngarapi. Manggon ning Sumatera ya Nyumatra. Nih manggon ning Kalimantan ya Ngalimantan. Nih, manggon ning Jawa ya kudu Jawa. Nih, nang Jawa kok ora Jawa nih meng dadi perkara. Nggih, alhamdulillah Gus. Niki jamaah makke tagihane niku ngeri Gus. Nyuwun servis kok ya Gus. Pokoknya aku nanti tekan awan rapo pokoknya oleh selfie karo Gus Muafik nanti. Nih, tuan saya bu. Nih, pinar hari ya nanti nopo. Nih, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, maksun ingkang kula hormati, para dzuriyah ingkang kula hormati, alumni santri, para hadirin wal hadirat ingkang mulya, nyuwun ngapunten ingkang kathah. Muacet to dalane. Dados kewajiban kita panjenengan sedaya ingkang sepindah niku aja lali nek kita niki menungso. Niku tok. Dadi sing pokok niku menungso niku aja lali nek menungso. Sebab napa? Menungso niku ajeng didamel niku mawon pun Gusti Allah niku nyang-nyangan kali malaikat. Malaikat, aku arep gawe menungso. Makhluke kaya ngene iki. Lu malaikat niku pede lho. Ata ja'alu fiha mayyufsitu fiha wa yasfiku dima. Napa panjenengan ajeng gawe sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Jadi malaikat yang pertama langsung komplain. Napa jenengan ajeng damel sing senengane ngerusak kali menumpahkan darah. Ngoten ajeng dadoske pemimpin jadi. Ataj'alu fiha mayyufsitu fiha wa yasfiku dima. Jadi ini ono menungso kok ngerusak. Nuku ya aja kaget to panjenengan. Jatahe ngoten. Dantes ajeng gawe omah. Niku yang rusak alas.
Nek alas niku mboten dirusak. Menungso niku ya ora iso nggih omah. Mila nek alas kok ketekan menungso rusak. Lu dadi kayu, dadi usuk, dadi blandar niku nek mboten nebang kayu terus mosok wit pari ya mboten niki. Lha iki. Dadi cen menungso niku basike niku ngrusak. Nah, dalam pandangan malaikat, wit iki ya wis ben dadi wit. Napa-napa niku sesuai kehendaknya, wit ya sampe tuwek ya wit. Nah, nek menungso ya mboten saged. Menungso niku pengen golek banyu niku ngrusak lemah, gawe sumur. Jadi menungso niku pengen gawe lapangan bal-balan, niku ngrusak omahe yuyu. Lha dadi menungso niku nggih panjenengan wis ngoten niku to. Dadi sing dimaksud malaikat ngrusak niku ya panjenengane malaikat niku kan sesuai standar. Lemah digawe ya sampai kiamat dadi lemah. Wit digawe Allah ya sampai kiamat ya dadi wit. Nek menungso nggih mboten saged. Lha padahal wit niku omahe munyuk kan wonten niku nggih. Tapi dalam pandangannya malaikat itu menungso ya jin ngrusak. Mulane kalih Gusti Allah khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Tak gawe donya wis nggo menungso. Wis sak karepe. Lha lha ajeng ge omah watu ngeten iki ngrusak gunung. Nek gunung mboten dirusak niki mboten iso ndek omah watu. Patel gunung iku omahe Trenggiling. Ndek kita. Lha mulane sing paling mboten adoh niku arep ge anake ngrusak anake wong. Dadi niku jan menungso, dadi jan aja kuwo nek menungso niku dalam pandangane malaikat iku ngrusak. Pengen gawe napa? Lontong ngrusak godhong gedhang ketoki lho. Wa yasfiku dimak dan menumpahkan darah. Lah sakniki menesuk lho getih pitik pira sing dipangan menungso lho. Wedhus pira dijagal mentinten niku. Lho artinya bahwa ngoten-ngoten niku pancen pun takdire menungso niku ngoten. Sing penting niku pamit. Pamit. Pokoke apa pamit. Bismillahirrahmanirrahim. Mula Quran ini kawitan dimulai ganti sebut asmane Gusti Allah. Wis pokoke sebut. Arep njaluk sapi niku ya oleh pokoke bismillahirrahmanirrahim. Nemlo, pokoke sepenting sama nakoni nek donya niki teke Gusti Allah sampean nganggo. Lha mula menungso niku paling enak urip dadi menungso paling enak. Soale bebas. Arep ngopo ae pokoke sing penting pamit. Kecuali ana sing ora entuk dipamiti kaya celeng ora entuk dipamiti. Nek kodhok ngono tesih khilafiyah. Suwike ngoten niku ana sing halalke ana sing haramke. Ayo mulus mulane wong purwa dadi milih sing halal ngono. Lah iki nek khilafiyah dadi iso lho. Lha mulane sebab donya niku apa wae asline nggo menungso. Mula menungso niku nek ngerti dadi menungso niku mesti enak. Dadi menungso niku nek ngerti nek dake menungso uripe niku enak tur temata. Wis rumus. Sebab menungso sing kaya ngoten niku sifate kelakuane tetep dingendikake laqad khalaqnal insana fi aksani tetep entuk predikat makhluk terbaik. Padahal cara malaikat ya ngono, cara ngono lho. Ya mulane menungso niku nek ngerti menungso, menungso niku apik. Mula uang nek ngerti menungso mesti entuk keapiane menungso. Lho taeke menungso niku apik lho.
Apik mulo sing ngerti apike tae. Niku duwe pabrik pempes. Lah. Lah sampeyan kan ora ngerti apike tae. Mulo yo wis klentirke kali ngoten mawon. Wong iki nek ngerti apike menungso, wis ora ana ra enake wong urip. Ngerti apike tae di pabrik pempes. Ono merek ngene. Ngerti apike getih, iso duwe pabrik pembalut Softek. Niku sugih kabeh wong ora ana sing. Dadi wong nek ngerti menungso, enak uripe. Ya Allah, ana sing ngurusi gudale menungso tok. Wis duwe pabrik sikat, duwe pabrik odol, sing ngurusi sing nempel nang untune menungso. Duh. Lah awak dhewe kadang ora ngerti apike menungso, mulo bingung dadi menungso. Lho, wong ngerti kupinge menungso niku lho duwe pabrik speaker. Niki lak bab ngurusi kupinge menungso. Jadi menungso itu paling apik nek sampean kok dadi panitiane menungso. Mesti entuk kaapian. Wis ngono tok awon. Lha sakniki pundi ayo? Amane ngitung. Pabrik terop niki ya sebab menungso ben ora apa panas ben ora kudanan. Pomene nek wis terkait ibu-ibu lho ya apa wae. Sing ora payu di depan ibu la ilaha illallah ana oh, no kembang templek nondas yo apik yo payu ngene gitu. Iku lha sebab ngerti menungso ana oh, no bakul kupluk iki ya sebab menungso lho mulo lho ngono ku dilalah sing paling ngerti ngono iki wong Cina wong Jawa iki ora patek ngerti. Ngertine panganan toh, Cina apa yang ngerti? Mulane produke wong Cina wis pokoke enak uripe Cina wong apa diurusi. Dudu, wong Eropa sugih kabeh ya sebab ngurusi menung. Menungso ngurusi bokong gawe pabrik kursi. Heh ngurusi bokong. Pun sak raine iki lho, wong nek ngerti raine menungso. Wong Prancis sugih perkara raine menungso. Lambe sing apik ya perkara digawe lipstik karo wong Prancis. Dadi ayune wong wedok niku sakniki ya sing paling ngerti wong Prancis. Parfum semprot-semprot kelek ngono lho. Wong ngerti kelek nggih pabrik Rexona wis sugih-sugih kok kuwi. Duh. Jadi lahirnya perusahaan-perusahaan besar. Lahirnya kebutuhan-kebutuhan besar itu awitane yo sebab teko wong sing ngerti menungso. Ya contoh menungso iki goblok ngono tok nggih. Niku ya digekke sekolah. Sekolahan. Akhir ana guru bareng lho soal ngerti niku menungso niku butuh ilmu ben ilang bodhone. Lho anane pondok pesantren bareng niku lak sebab menungso butuh ilmu. Saiki apa sing ora kanggo menungso? Iki pas angin ya ben menungso ora keringeten. Ayo, handphone iki ben menungso ora kluyuran goleki kancane ming telepon iso. Ming halo, ngono tok niku iso sugih jenenge Mark Zuckerberg. Kekayaane kok Indonesia sawulan 200 triliun. Dik, ngono mbayar saiki. Nggih coba sampean. Ini mbayar, dik ngono mbayar. Jadi kadang kita membaca ayat Gusti Allah niku mboten ditelisik. Laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim. Menungso yo apik. Lah ya wis ngono kuwi. Ndak pernah kita mikir iki sajane apik maksude apa to? Kok ahsan. Nggih ta. Nganggo tafdhil iku apa to kira-kira ngono? Jadi kadang mek diwaca ngono wa tini wa zaitun huduri sini wa al baladil amin ngono ta laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim wis diwaca ngono tok wong imami ngono ta iki kira-kira lha nek wong ngerti oh iya
Heeh. Keleke menungso ya mesti apik. Ning ana ambune. Wah, metu pabrik Rexona. Mepru pabrik cukur kelek. Iki menungso tok. Oh, ana sing ngurusi idep tok iki sugih. Akhire idepe didawakno ngebyok-ngebyok ngono. Ya ya wae. Dicoba. Dadi sakjane jauh niku nek kita pelajari iki. Ya Allah, ora ono. Obat sakmono gedene akeh niku yo mung arep nambani menung. Nungso ono miksadin, miksabgrip. Mik sak mbah lho sampe miksu niku ya perkara. Lha iya. Jadi dunia itu berkembang itu karena api menung menungso. Mulane sampean supaya menungso ora linu, pabrik pegelinu. Lho obat mau dikai vitamin apa lah sak awak ngoten iki. Tapi lirikat Joko Yonopo mawon, jawuhipun Allah, niku tetap pasti niku nopo summa radatnahu asfala. Wes niku serai nopo, wes itu wes serai itu dilawan niku summa radatnahu asfala. Sabe, wah niku wes mesti niku untung nih menungso, mbok diombeni kalsium entek sak trek ngono. Wayahe protol ya protol dhek. Wis ora iso nek kowe wis lumrah. Wis sampean dandani kaya apa mata lho nggih. Diombeni vitamin A bendina sekintal. Oh, melamur ya lamur. Nggih. Wis yo. Dadi wis maune niku apik cilikane ngono nggih. Royokan ngambung wong sik cilik ngono. Ambune wangi bayi lho. Wo saya gedhe saya apik tuwek elek. Pipine mulai kewer-kewer. Sik maune royokan ngambung ngono begitu umur suwidak no ambungen moh. Dene iki menungsa. Sik menungsa dadi usur ae. Mas yo sing sepuh-sepuh iki yo tau nom. Iki sing nom-nom rung tau tuwek. Mlano kadang wong nom iku kemlin-kemlin dijaluk tau tuwek. Nggih untur lho nggih maune kaya nom. Kaya salak kletak pecah. Saiki mangan jadah kata kutune cok. Apa? Siku serai so. Terus pokoknya sampai menungso itu aja. Sampai batangnya menungso ini lho. Kalah apik kalau batang iwak. Batang iwak ini ibu-ibu esok-esok itu terus keluyuran mata sih. Nanti kok rana tetul iwak batang iwak. Keren. Ini batang menungso itu royokan buang. Wis gegek nanti buang lu suwen kok ndak. Diumumno meninggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un maghrib. Lho wis subuh wis ra eneng kok. Nanti wis dilebokno. Ora nunggu awan suwen. Ndak tangi. Rizqullahi illal ladzina amanu wa amilussalihat. Nah, tapi coba wong iman terkelakuannya apik. Lah niku rada beda niku. Wong nek kelakuannya apik, imane apik. Niku ora padha. Coba cilik diambung-ambung. Engko nek gedhe yo diambung-ambung. Tekan tuwek yo royokan ngambung. Ngono kiai-kiai sampean delok. Terus nopo cilik ngono royokan anu ngenai ma'am. Oh gede lu ya. Monggo. Tekan tuwek ya sik. Monggo. Lu kok ngapik. Jadi amanu aminu sholihat itu selamat tengriku niku. Ya, cilik dituntun-tuntun ra iso mlaku. Gede mlaku dhewe. Wong ini apik. Tuwek royokan nuntun. Kiai-kiai niku banser sampe nuntun-nuntun ngene-ngene lho. Nung sebab aman wah milu sok lihat jadi lah coba nek wong elek ada yuk lewat ni dia cepar par gua batang nur jadi itu apa omong cilik ni gua yo ra omong pun yo didungak no kita ngomong kita ngomong punek gede
Wong apik niku ya dikongkon ngomong. Tekan sepodo yo dia dinteni pengendikane. Jadi ku wong apik niku mulane wong Jawa niku pinter. Dadi wong nek kelakuane apik niku. Niku napa kok enak uripe? Soalnya sak liyane kelakuane dhewe apik, wong apik niku didongakno kali wong sak dunya. Dadi mulane ana muga-muga dadi bocah sing saleh. Gowo amilus saleh kuwi dijeneng saleh. Soale wong saleh niku wis ora wani malaikat pun ora wani karo wong saleh niku. Soale wong saleh niku dikeroyok donga wong sak dunya. Entuk donga. Sebab napa? Ora peduli Muhammadiyah, ora peduli LDII, ora peduli NU. Ora peduli MTA, lu ben sholat mesti wala ibadillahis. Wis ora bakal lali niku. Ora ana wong wani ninggal tahiyat terus wala ibadillahis. Sorry, nek at-tahiyatul mubarokah ono isi ono sing wani bidani. Isi ono sing wani at-tahiyatul lillah. Tapi nek pun wala ibadillahi sholihin wani kumpun niku ora ana wong wani ngilangi niku anger tahiyat. Dadi mulane wong saleh niku uripe enak sebab napa didongakno wong sak donya bendina ka ana lerene. Wis ora ana lerene purwa dadi rampung salat zuhur niku mengke ngulon sithik Demak niku gek zuhur sing etan wis mulai asar muter donya lho. Dadi mulane wong saleh niku di online wong akeh. Dadi mulane wong saleh niku ibarate kaya power bank. Setrume ora iso entek wong mendino disetrum sak donya. Mulane pancarane wong saleh niku bisa memancar kepada orang lain. Lha mulane iso nambani wong liya wong saleh niku. Mulane tombo ati niku salah siji niku wong kang saleh kumpulana. Wale ada pancaran doa sing ora tau leren. Dadi panjenengan nek teng sekitare wong saleh, niku pasti ada malaikat yang menghantarkan doa setiap makhluk sing ndongakno wong saleh. Wong saleh niku mulane wong saleh niku iso nambani ati delok wong saleh mana ni kuburannya wong soleh juga tahu entek mulanya itu sih paling enak pulau-pulau itu udah nambah di hati paling enak yang kumpul wong soleh ini soalnya sih papa angin terus tadi tombol hati kami apa mau cokokan dengan anganan sama angin itu orang ngerti hati ini orang ngerti foto itu repot ya sholat pengi tak dikir wengi engkang suwe. Ya Allah, barokah ngumpuli wong saleh lho. Niku yang mampu menjadikan sak corone wong lorone wong pinter wong sekolah lho. Itu yang menjadi sosial kan. Apa? Sosial engineering gitu. Itu mampu menjadi sebuah ilmu besar sampai wong saleh itu jadi gerakan sosial kemasyarakatan sing paling pinter niku wong Jawa. Jadi sing paling pinter menjadikan wong saleh itu menjadi gerakan sosial itu wong Jawa. Sebab napa? Didongakno wong akeh, mula wong saleh ning Jawa niku ora kemaruk. Carane ngono ora digodhe. Dewe mula wong saleh niku nek apa-apa ora gelem ijen mesti ngejak liya
liane soalnya timbal balik gitu nggak ngawok sandunya mula wong soleh ini unik ngelakoni apik ngejak pria liane mula wong jawa ini unik wong soleh jawa ini unik bikin ini kurang dalam ijen mesti ngejak pria liane sing wong soleh dungo liane dikongkon hamina amin gue nekat pegel baik amin lalu dah. Oh ya, alhamdulillah robbil. Warung sing melu donga kok tambah akeh. Pakne dijak ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge istighosahku. Ora bareng pun tekan alun-alun Purwo. Dadi sing melu tambah kathah. Sing oleh barokahe wong saleh ora meng sing melu donga tok. Sing duwe adong-adong-adong-adonge Pak. Ya coba sing duwe bakso bakso ne Pak Payu sing duwe son-sone Payu bahkan sing duwe larutan penyegar larutan penyegar ne Pak Payu gerakan doane wong soleh menjadi pasar bergerak roda ekonomi berkuat deh oleh barokah wong soleh sing du wong kula wong Indonesia ini aman sebab nopo wong soleh gak dipek dhewe lha nek sing liyane kan soleh dipek dhewe tunggu meneh ayo ini kan gak mikir kata mati lu tunggu bento kok jadi kancane tunggu dhewe-dhewe lha ini pilihnya wong Indo Indonesia, dulu jadinya kan cukup kumun kenapa Indonesia ini kok di delok negara ini ada pilpres ada apa pilpres, rampung pilpres, rampung pilbu, rampung ya kenapa? Karena kehidupan masyarakat ini sing duwe agama sing soleh, sing ora soleh kebagian dungane wong soleh oh ini siji wong soleh solawatan ini wong soleh solawat ini tonggolnya melu yai melu ini sombong ya lalu ini solawatan kok bergerungan itu udah matuk yai gak karu ini rotor dangdut itu udah bingung ya ya siapa dangdutan ya Rasulullah salamun alaikum ngono kuwi ora paham totoke nek dangdut kok nek campur sarinan pun ayo Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika numpak ngono ayo kok mate nabi niku ora wong aran kok ngono ya ora wong Purwo dadi sing seneng dangdut seneng Jawa bulan selawatan ini mungkin ini macam-macam jenis ini nah ini melu Habib Syekh ya coro Arab ya hanana Nabi Muhammad lalikal badu min Allah dinamika wong sholawat niku ora mung ijen menjadi gerakan kemasyarakat sing mau nek lambine putih-putih teko nang ngene aku sing sing lambine ireng-ireng mafia sholawat segala yang ada dalam hidup ucos wah gitu tekan alun-alun ini bakul sepandu yo payu bakul kakak pancing payu loh kain ireng-ireng payu kain putih roda ekonomi berputar itu ben selawatan itu 500 juta nopo lah itu nek mulutan ping pira saulan itu Purwo dadi tok duit sing ditokno karo untuk kehidupan wong 50 miliar niku lha nek wonten niku prei terus roda ekonomi ra berputar iya prek, kerukunan tidak terjaga ono wong mati
umat ini kurang yang memang telung corot wong sih diribut kan itu idam matang luat sama ibu kota amal udang insalasin nomor siji apa? Sejak betin cari hati gak usah kumpah itu kan wala ilmu yang tanpa upah ilmu sih manfaat ya usah kumpah bahkan bawa latin solid ya kumpah mana sih kumpah woyo yo karepku yo ngono ta. Tapi bareng nek santri. Lah iki wong saleh mati. Duwe anak. Lho ngene, anake lho donga. Ke wong biasane anak iki donga ulangane wong tuwa mulih donga aja ijene jak entonggomu jan kancamu panjenengane. Wong saleh mriki mulih donga ora tau ijen. Akhirnya begitu anak sing soleh ini kundung ada ya teko sak murid ya teko sak konto temriku akhirnya ya ada donga ada sebab ilmu ada sodako lalu lalu biar ini ada orang hati ada orang ngomong belenya sapi tetako kalau ngerti ini biasanya ini orang biar nanggap wayang mungkin wayangan wong dia sebab nopo wayang ini bisa nekak nopo ngokeh duduk kok saya mati jalo wayangan itu ngokeh wayang ini bisa nekak nopo ngokeh akhirnya ada bakul sate teko sate repayu mulai seneng seneng ini nopo itu kalau suruh ini sudah udah kalau hakik kuatnya wong dia ini mengkoro nopo itu sedekahan itu yang mati ya lupa ayah itu dan ulangnya saat ini dia sudah lo pulang jadi ya jadi mau lo pakai kotaknya kurang lawannya ini lo bagian kotak kurang apa biasa nolak cuma tadi itu ulangnya akhirnya telung dino pitung dino tangkulu dino ini orang soleh ini itu ada kancah kancane wong donga ana kancane selawatan ana kancane akhire sampai akhir menghasilkan ya diparani kuburane wong wong saleh lek wis marani kuburane wong saleh wis pariwisata pak payu elep payu nyambut tamune wong saleh makam wali urip kabeh ning mriko wong dodol sego-segone pak payu dodol katok-katoke payu sampe copet niku lho iso urip ning makame para wali. Terus rukun ning makam wali coba gak rukun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Urung rampung rombongan sijine teka. Assalamualaikum Muhammad. Ora tek bentenan Kang. Aku sik ya ora bareng-bareng pito-pito ana teko meneh ila kadratin Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Urung rampung teko meneh sak bis ngoten niku. Ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah kunu auna lillah azanakallah bifadlillah rukun rombongan siji meneh teko ngawiti ingsun iku nek ora ning makammu ya iso ayo. Jadi pusat perukunan perbedaan ini kuburan. Coba neng masjid sing siji ngimami ana imam anyar meneh teko surate beda. Wis geger niku. Sik to gentenan ngono. Tapi nek neng makam la ilaha illallah sak muni-munimu. Tiba-tiba ana teko Subhanallah ya Syekh Assalamualaikum. Ono sing ngono ya kelakon. Ngerti-ngerti ana sing teko mlebu nuk tolah ngerti-ngerti ngetokno speaker rombongan saking gubuk ditengko teng bis ngono yuru kan. Nah itu terjadi nih makan jadi mulano nggih ta wong Indonesia niku wis biasa beda-beda ning rukun sing ribut iki basa sing rapate asli kene
Oh, ini rapatnya asli kene, itu sih ribut. Beda ubel-ubel padu. Dek wong Jawa rukun. Beda pilpres biasa. Jadi misalnya pengajian ini biasa. Oh kia ini 01, oh kia ini 02, oh kia ini 03. Alah, pemilu pesta demokrasi. Sesek rukun menang. Jawa rata anget. Dengar ini lah. Nah itu terjadi di makam. Nah setelah itu apa yang dihasilkan? Dungane nang wong soleh sing sampun seto menghasilkan tradisi ziarah. Lah wong niku nek ziarah mesti seneng. Mila wong Indonesia cinta tanah air salah sebabnya karena seneng ziarahi makame guru. Gurune wong Purwodadi ziarah teng Demak. Akhirnya wong Purwodadi seneng karo tanah Demak wong ana makame Sunan Kalijaga. Ziarah teng Surabaya, seneng kali Surabaya wong ana makame Mbah Ampel. Seneng kali Madura wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebom Madura ya mboten wantun wong ana makame Mbah Khalil. Kon ngebom Cirebon, Irawani wong ana makame Sunan Gunung Jati. Lemulo kabeh teroris sing senengane ngebom itu bisa dipastikan orang itu tidak pernah suka ziarahku kubur. Maka jangan pernah mencurigai, tidak pernah satupun teroris tumbuh dari kalangan santri Nahdlatul Ulama. Kerumus terkiai itu ya ono batese. Nek kiai NU tok sing dibatesi dibagi loro. Kiai sekti karo kiai kurang sakti. Nggih, nek kaya kula ngene ora kiai sakti mboten. Dadi ora perlu dibatesi, jenengan protes sing saged. Pun Gus wis kesoren rong dhuwuran ngono ya ampun. Lah kiai niku sing paling sekti niku sinten? Kiai nek ampun khutbah Jumat niku kiai paling sekti, ora ana wong wani. Ya wis kok tongkat munggah itaqallah sapa sing ate protes. Meskipun ngantuk ya ngene ora ana. Wis tep ora bakal sampeyan ngono mulane. Khotib niku menangan soalnya ora ana wong wani. Mula supaya khotib niku ora macem-macem, cekeli tongkat kali ken maca. Bareng maca, ya alus wong maca. Itaqullah, itaqullah. Coba. Nek terus tangane ketawil-ketawil ngono ngamuk ngono teke ucul sebul ki pasange lebubar. Terus dicekeli tongkat supaya napa tangane ora nduding-nduding wong. Enggak begitu tongkatnya bid'ah, ini tangannya saudara Jokowi ngono, saudara Prabowo, saudara Ganjar, saudara Mahfud, saudara ngono ya ini saudara Anies. Ya ngono macam ngono ini nih, lah nih rano ini nih kali itaqallah, itaqallah. Mulai nih rano khotib-khotib NU petakilan nih lain nih ngono tongkatnya. Lenggih mulane golek ana masjid sing kuwawur-ngawur ya, masjid terane tongkate ngene. Lemula akhirnya roda kehidupan berputar. Dadi amanu wa amilu sholihat niki masyaallah. Akhire dadi lemula nek ana wong dawuh didawuhi Allah laqad khalaqnal insana fi aksani taqwim kok diurus amanu wa amilu sholihati kok ya kaurus apa yang diberikan Allah falahum ajrun ghairu mamnun. Ono ganjaran sing kadang teke sampean niki lho. Lah niku nek ini terjadi maka sumpah Allah terhadap para ulul azmi akan terwujud. Napa sumpah terwujud? Watin demi buah tin niku simbol Nabi Nuh. Medun pun medun kapal petuk buah tin. Wazaitun dan buah zaitun niku sumpah Allah kagem ulul azmi Nabi Isa, Nabi Ibrahim, anak Filistin. Waktu di sini demi sumpah Allah kagem Nabi Musa gunung Tursi Tursina dan Nabi Muhammad itu sumpah Allah rapo wahanal baladil api dan demi keamanan sebuah bangsa dan negara
dan negara mulanya menungso nekaurus sistem beragama nekaurus akan terbentuk keamanan bangsa dan negara dan negara mulano lo ayo jadi mau pikir Gusti Allah gawe ayat itu pedot-pedot itu mboten. Mangkano Islam niku diajarkan pentul nopo ciptakan keamanan bangsa dan negara sebab akhirnya nek iku terjadi keamanan terbentuk menungsone terjaga agamane terjaga mangkane Rasulullah itu pun disebut tentang keamanan sebuah negara tentang balat. Maka menungso sing beda-beda aksane takwir beda-beda. Rasulullah menjamin kehidupan bersama beda-beda rapopo. Sing penting saling tanggung jawab. Lah dawuh Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Yati sira kabeh iki para pemimpin sing uripe kudu tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah ngoten niku jenenge ra'iya. Lah wong Indonesia niku dititipno Nabi dijenengke ra'iyah, diserap teng bahasa Indonesia dadi rakyat. Dadi wong iki karena sing sadar kadang nek wong sak Indonesia niku dititipno Kanjeng Nabi niku lak mboten krasa. Satu-satunya negara muslim sing iso membuat konsep ra'iyah saking Kanjeng Nabi diterapkan di negaranya hanya muslim Indonesia. Ora enek. Tak ngendi? Saudi begitu tadi siji kerajaan. Raja, mboten ra'iyah. Jadi rakyat mangkane ra'iyah niku nek ngumpul namine musyarakah. Mula wong Indonesia diserap saka musyarakah dadi istilah masyarakat. Lah nek beda paham, perbedaan paham, wasyawirhum fil amri, bermusyawarah. Lah Indonesia ngaku nganut paham musyawarah. Sing nata mbiyen para wali mula daerah diarani wilayah. Wilayah itu yang sekarang jadi NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ayo apa tuh mau sampean? Dadi sampean golek negara paling sunah ning donya ya Indonesia. Cuman sing ra patek ngaji niku kadang terus tauhid bid'ah ora patek ngaji, ngajine ra patek Jawa. Lah ana wong nek ora ngerti bahasa ngoten niku, biasane ra patek Jawa. Lho soalé Islam ning Jawa niku lek nggih bahasa, lho kadang ra patek sadar wong niku. Kaya Gusti Allah ning Jawa, niku dadi pangeran. Kaya kula ngene niku kudune kan Syaikhun Ustadzun, ning mriki niku dadi kiai. Padahal kiai niku nek mriki niku wonten kebo ya Kiai Slamet, ana ning tombak kiai plek. Leret kula. Telmidun muridun santri. Musala langgar. Nabi Kanjeng. Lho niku nek ora wong Jawa ora paham. Mulane wong nek ora gampang paham diarani ora Jawa. Ora Jawa. Lho mulane kudu dijawakno wong-wong niku ben Jawa. Ben wis ngerti nek Jawa niku wis paling Islamunan. Tapi nek wong ora patek ngerti ya ora Jawa. Wong Jepang niku mrene mesti nesu kok. Ngamuk wong Jepang nek mriki ngerti ngono. Kit kapan jenengane REK kok diarani Honda niku nek ora teng mriki ora enek. Wong Mio kok Honda lho. Nggih, Mio ni Yamaha lho Mio lho nggih. Mriki niku jenenge pompa air sakanane ya jenenge Sanyo. Pembalut napa mawon Softec. Nggih to sabun cuci napa mawon Rinso. Kabeh minuman botol Aqua. Wis niku wong mriki. Mula nek ngono wae ora paham, ora patek Jawa. Lah sak niki ketekan wong-wong sing ra patek Jawa mlano agama rusep ngene iki sebab napa? Kata wong durung Jawa.
Jawa dijawakno ora gel ora gelem ngono tok karena rumangsa paling apik dadi ora gelem dijawakno. Lha wong kene nek ora wong Jawa apa ya tumon. Riyo ya riyo ya disuguh kongwan bareng dibuka isine renggi. Ginane Jawa. Ya ora tumon. Nengke lha wong Jawa sebab nopo? Islam ini aku ditandur teng Jawa teng Jawa mangano Islam ini ditandur teng Jawa maunya tukulannya teng Budi teng Arab mereka kalitan teng Al-Quran dipun sebatakan wakafa billahi syahidah Muhammadur Rasulullah kanjeng Nabi jen orang yang kancane wong Mekah orang ngerti Nabi wong Mekah niku penyembah berhala, ora ngerti kitab suci. Sing ngerti nabi niku wong sing duwe kitab, wong Filistin gak ada wong Medina. Kaya mriki ngoten ngerti kiai, dadi kula ya patek ya aman wong ngerti kiai. Lah kula ning Irian dikira tim pemburu babi. Lah wong Mekah iki parani nabi, ora ngerti nabi ngopo. Wong nabi niku ana ning kitab suci, wong Mekah ora duwe kitab suci. Penyembah batu jahiliyah mriko. Jadi mulanya tahun 571 Kanjeng Nabi lahir mereka tersebut jahiliyah. Mereka pun merdeka pun dua kerajaan-kerajaan besar. Makanya orang mereka ini gampang tontonannya. Orang pikir bian mister pis temo. Temo to Dewata Cengkar itu di keraton gede di Purwodadi 500 itu di Jeporo pun enten Kalingga petang atau seket di ujung kulon pun enten Salukonegoro tahun 300 teng Kalimantan pun enten Kutai Kartanegara petang atau seket teng Jawa Timur pun Malang pun enten Kanjuruhan pun komplit ini tahun semonten mereka tesi jahiliyah milokno dawuhipun Allah wakafa billahi syahidah Muhammadur Rasulullah rana koncone nabi luwi jenan sampai ono sing percaya sahabat jenenge niku dipun sebat waladzina ma'ahu dadi wong sing bareng karo Kanjeng Nabi ngandel. Lha niku galak karo wong kafir asyidda walal war tawur ae wong jenenge gek kawitan beda-beda. Sampai akhirnya rampung pertarungan niku ruhama ubainahum tarahum rukaan sujada yabtaguna fadlan minallah waridwanan simahum fi wujuhi minatari sujud. Akhirnya Islam itu jadi kabeh golek nopo matos barokah saking Gusti Allah. Lah niku pun rampung disusun nopo sampai akhirnya Islam niku medal king Arab dipun sebat mataluhum fit Taurat matu fil Injil kazarin. Islam niku wis digambarno sesuk kaya tanduran. Lah akhirnya ana sing nandur ning Eropa digowo Torik bin Ziyad, ana sing nandur ning Cina dibeto kalian sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, ana sing nandur dateng Afrika sahabat Salman, sahabat Bilal ditanam di mana-mana. Lah ana sing ditandur teng mriki, sawahe-sawahe wong mri, wong mriki mula ditandur teng mriki nggih gaya mri. Mriki ngoten lho, dadi sifatnya kaya tanduran. Maka yang ditanam adalah benih, biji. Mulane yo isone gek yo kayuku, yo kayumu, yo kayuku, yo kayumu. Isone lek semela Rohman, Rohim, lawa-lawa to tandur ngoten niku, mangane sing ditandur kawitan niku yo hukum-hukum sing paling sederhana, tauhid sing paling ora angel. Lha jenenge tanduran kawitan kan ya doyong to, mula dicagak, cagaki. Wong mriki nandur zikir, dilalah ora jo. Opong Jawa ora Arab, mulane wong mriki ben zikir niku iso dirungokno wong Jawa, suarane ban banter nggo nyagaki supaya napa? Supaya ngerti wong muni la la ilallah la la ilallah sing wong Jawa ben krungu iso nirok nirokke salat niku wong teng mriki sing nandur imaduddin salat niku tapi sing nandur kan para wali doyong do doyong mula supaya bajak kawitan disangga kali puji pujian wong mriki seneng teng sawah mula adzan zuhur mundur sampai setengah telu biasa dicagaki supaya bajak
ben iso kabeh pajak. Mula robana ya robana. Ana teko siji loro, malah ora sida mlebu masjid rokokan. Nah kiyaine wis pegel ngenteni ya tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Dene kok kiyaine wis ora kuat pegel ngempet mangkel ya diurugi anjangan. Niki niki masyaallah mangkano agama Islam teng mriki niku kuat. Soale ana cagake wong ditandur kok. Kazarin kaya tanduran, mula nek nandur yo aja kaget, tandur biji-bijinya ditandur. Nggih haji ditandur mriki ya latihan sik ning alun-alun Purwo. Dadi jenenge haji palsu, kak baik apa palsu. Lebih kalau makajan kak baik triplek. Lah ya wis ngoten niku. Lah wong Mekah yo ora perlu ngoten wong dhek niku ngarepe omahe ana Ka'bah. Ini lho jadi kazarin bener-bener kaya tanduran ditanam dipupuk. Lah ning Mekah ono wong marap ono Kanjeng Nabi sing nandur ya aja apa padano Kang. Wong tandurane Nabi ya mesti bajek jecek wong tandurane Nabi. Tanduran kene Allahu Akbar. Nek Nabi sing nandur dipanas iki le mboten krasa sayidine tanduran mriki Allahu Akbar. De sarunge bolong ngoten. Allahu Akbar. Sampai ini wajah tu wajah. Awar kereta ya Allah cari polisi sepatu kuku danan. Lah ya Allah, kemau ono ting, bakso, bakso. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanahu wa rabbikal a'la alladhi khalaqa fa sawa alladhi qaddara fa hada. Suwe. Lengur terus kiai ini kok ngimami Allahu Akbar. Matane makmume ndelok nyetop apa to yaiku iki. Ya mlane kiai Allahu Akbar wong kiai kok lagi layangan. Ya mlane kiai mriki niku biasa mawon Allahu Akbar. Nggih, iku sampe nandur. Mulo ditandur terus sampai hari ini ditanam. Tuandur ngono kae. Tandurane macam-macam. Lu sampe nggih. Tandurane wong baleni malih. Aja lali nek menungso niku sesuk bali teng Gusti Allah. Innalillahi wa inna ilaihi raji. Niku karo mbah-mbah dhewe ditandur, gekke tembang. Jenenge tembang sangkan paraning dumat. Cik ora lali nek menungso umur iki kok digekke tembang. Ngulang ini nganggo tembang soalnya wong Jawa niku nek diulang nganggo nyanyian niku lak gampang ngiling. Soalnya wong Jawa niku hobine nembang. Ana mentok ya nembang tok, mentok tak kandhani, niku mentok kok dikandhani. Moro lentang ngono ya ning tawangana lentang cahayu nembang. Nggih to perlu pipa niku lho nembang. Tak tutuk nganggo pipa ledeng nembang. Wong Jawa hobine nembang. Bojo minggat niku sik kok bernembang kok dang Bali yo Sri. Lho sampe wong Jawa niku nek tembang paling orisinal jenenge tembang silit niku nek wong Jawa apa tumon. Demok silit kudi kena yo kan kendang cepol ayo bol boleh pitik lho Jawa. Lho kita ya lho lho Jawa lho mlane tembang saking apa sebab ben ngerti gek tembang jenenge maca pat maca barang papat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon jero raga sebelah tengen iblis sebelah tengen malaikat loro sebelah kiwa iblis lho
Loro sing siji tugasno nyasarno, sing siji tugase gandoli jin korin kali khafadoh. Pun wong Jawa ben paham dijenengi sedulur papat limo pancer, mulo pancer nek butuh apa-apa iso nganggo tengen, nganggo ki kiwa, pengin bojo ayu nek nganggo tengen ya ya Rahman ya Rahim, nek nganggo kiwa sono mata kaji ajiku jaran go. Oh ya, I love you. Pengen rusak nek tengen ya la haula wala quwata illa billah. Nek kiwa sono mata kaji ajiku Bandung Bondo. Asa pengen sugih nek tengen ya fataku ya Razak salat duha. Nek kiwa munggah gunung kemu. Monggo jangono yo ana. Utawa gua pitik cemani munggah gunung Kawi. Jadi kiwa tengen bebas sampean. Mulane kadang wong ora iso bedakne kiai karo dukun iki padha. Kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi, dukun ora tau wates tirakate kuat ya dongane mandi. Mulai pitik ilang tak kok kiai yo ketemu, tak kok dukun ora tau wates yo ketemu. Ketemu. Padha padange. Ming padange seje, sing sisi padange lampu, sing sisi padange omah kobong, ming ngono tho. Golek pitik ilang nganggo bater sentolo menika pitike yo ketemu. Nganggo blarak digendel diobong pitike yo ketemu. Ketemu lampu nih saya utuh belarain tek kok obong aku bisa nenar kali nur menutup lemula menung saurep nih kayak kaya tembang kawitan tembang ini ku nopo mas kumam bang kemam bangi nyawa medun ngalam dunyo van fukur ruh sepul nyawa medun neng dunyo manggun jeruro roko niku mas kumam bang sambut ngapati mitoni dungakno newis bar mas kumam bang menung so ngalami tembang mi mijil mijil niku napa lahir ini nek mijil lanang ya ke koi wedus loro nek wedok si siji lah nek wandu ya siji setengah waduh mijil di ake koi jenengi sing apik. Ben sregep ngaji jeneng ana ngaji yo. Dhewe seke. Lah nek pun bar micil tembange napa? Kinan. Di lah ciri-ciri niku sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ha. Ora gelem ngaji tempiling. Kaya ngaji kok layangan ketok layangane. Kaya ngaji kok ngegame banting handphone. Nek bar ngaji tukokno meneh. Ya wis wonten niku bolong. Ki nanti niku wayahe ngaji. Soale nek ki nanti ora sampean peksa ngaji, engko kesusul tembang si sinom wis bakal dadi cah enom mulai ndap blek. Apa meneh nek pun bar sinom tembange asmara. Alah wis mulai ke taman asmara tak kucing rasa coklat. Kon ngaji angel tuturane angel asmara ndono. Lah nek bar asmara ndono tembange napa gam gambuh bakal jumbo lanang wedok bangun rumah tangga ra rabi. Nek wis bar jumbo gambuh tembange napa dandangku gula ketemu dandang ya pahit ketemu gula le lagi itu bojo bagus ganteng kayak Pak Maksun gula uripe enak lah itu bojo wis rupane elek ora tau duit senengane apa senengane apa niku saniki nek tengane ngeslot lah pahit uripe dandang pahit merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah ini bar dandang kula tembangi durma wayahe berdharma bakti cara gedang metu wae cara pelem metu wae apa buah kehidupan kita. Nek ndek tenaga tokno tenagamu ndek bondo tokno bandamu duwe ilmu tokno ilmu ilmumu. Nek wayahe durma kok ora nang berdharma bakti kesusul tembang pang pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat wis lamur ha iku tato naga mangap wis mengker dadi gambar cacing anu kuwi wis mungkur pangkur nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul tembang megat roh copot raga sasuk ma ne ma ti terakhir tembangi pucung menungso meng dipocong seluku seluku ba tok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap siap mlebu lawang ci yo petuk malaikat mongkar nah mesti takoni marabuka apallahu rabbi apallahu Allah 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 malaikat mongkar akhir goblok muni Allah we Allah tawapuk tawak
ditadai karena malaikat roket ojo to kang lo jopi ya muni Allah wa Allah iya muni ilat gubuk tanti alih bata dia no coroko nabis gelem belajar uwe sih lo catetannya ya belajar aku nopo pengajian ya teko sinau ya gila lo catetannya ono dah kok turu rapopo sinau yang agar melek ya matane ngaji agar kerungok no kupingnya ngah jilani turungnya ini bokongnya ngaji ya dihitung bokongnya wata syadu arjulhum oh ya bokongnya ngaji bokongmu melepus warga eh bokong tok lumulono sampe anusa sak sibuk-sibuke niku sempetno diniati belajar ngeten iki sing tau wis sembuh lah sak kuping-kupinge nek isih ngrungokno nek ora turu pun. Engge soalé wong mati nek diitung belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah. Mulane nek teng mriki enten pembelajaran nyebut asmane Allah sampean melu. Napa? Tore. Tore kok nek ana tore kok sampean ndang melu njaluk ulang. Ya iku lho yo diulang nyebut asmane Allah. Kok lak diulang? Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Terus matane diulang wong ora iso nyebut, matane kon melek. Ya Allah, ya Allah. Allah. Ndas iki ora iso muni wong ndas diulang nyebut ganti gedeg. Ya Allah, ya Allah. Tangan ora iso muni dikengken nyebut ganti nyekel tas. Tas pe bokong ora iso muni kongkon lung lungguh dengkul ora iso muni kongkon si sila ya Allah ya Allah ya Allah alayung engko atine diulang kongkon ten tenang Allah ya Allah lah suwene lha iki diulang mangke suwe-suwe kabeh saged kenal Gusti Allah tangane kelek barang panas masya Allah ndase kecedot subhanallah pecak telek alhamdulillah kupinge krungu bojo ngorok alhamdulillah bojoku rasa tak tilik ya aku sik ngerti dhek isih urip lha akhire iku kabeh kenal Allah nggih ta delok pitikmu gak mecet alhamdulillah begitu lek jerot alhamdulillah pitik pinter akhirnya santriku iso praktek toharoh ngresik telek kon dhuwur mas ya ini ra ono pitikmu gak mecet gawa telek latihane piye tapi wong kiai ra entuk gawa telek dari kemulaan itu orang yang dibiasa nyebut sewaktu-waktu pasti kenal Allah aku kondo yai wiritannya ping pinten yai ping sewu buatin kuat yai ping sewu tapi kira sangang atus mawon ping satus mawon lah sih sangang atus penjenengan kan kulon ini penumpang turu ngorok tekan gon jenengan kan supir dungotin itu lah kok kiai ini ora kurangan akal ketitipan santri ketitipan murid wiritan sak miliat ngeten ya enteng nek kiai ora kok yo dotas bae ngono nggih mboten ketitipan istighfar ping sak miliat ten kiai ne ya enteng sik iso dolan kiai dititipi wiritane apa 5 miliat ngono ya isih iso dolan nek sampean wiritan 1000 wis ora iso dolan nek kiai wae isih iso dolan Subhanallah, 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 adada ma khalaqallah, subhanallah, adada ma khalaqallah, rampung. Kaya hitungane gawenane Gusti Allah lae kae semute pirang triliun. Iki ilmune Sayyidina Ali. Dengar dari dalam bulan, teman waya-waya mati. Nek isik melu tore, kau bilang apa? Nek ku dihitung murid. Sa waya-waya mati, mati ni murid. Nek ku mati ni wong belajar, mati sing di Singapura, Gusti. Allah, orang kau jadi saking hebat. Mana boten? Tapi niatan belajar ni kalau sing diakon ni kali Gusti Allah. Wong sing gelem sinau, sa waya-waya mati. Kau hitung mati ni wong sing sinau, lu ngono. Mana segera gelem sinau marah buka marah buka hahehe pok apa baru melekat akhirnya canggah gulune kek ngono langsung wedi ndelok akhirnya cemplung nang neraka diudek nang neraka diangkat gantung kaya siwur kaya diwil-wil kaya tutuki modal madil kok tarangan bodol gocek malaikat ajur kaya gedebok bo besok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bo
iki nandur biyen ngono lho. Ilmune kazar'in niku ya iki. Lah bareng tembange ana mosok musike ra digawekno, digekno musik slendro pe pelok sing munine nang ning nang nong nang ning nang nong ndang tangan tang tang gung. Uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono, kadang ning kene ngaji, kadang nang kono nyolong pitik. Wong urip wis ngono kuwi, kadang kene apik, kadang kono elek, kadang apik, kadang elek. Elek terus iblis apik terus mala dikate menungso kadang apik kadang elek. Tapi nek kepengin pungkasan apik dangdang gung dangdang bali onang Sang Hyang Agung fafiru ilallah bali onang Gusti Allah mulan dangdang gung. Tiang mriki mboten ngerti dangdang dangdang nang ning nang nang dangdang dangdang yo. Nah terus dikeimangan wong pancing kelumpuk wong soleh dikelumpukno kabeh keimangan wis ayo Allahumma barik lana bar dituturi kei panganan barokah supaya nopo klebon daging panganan barokah. Daging panganan barokah niku mboten diobong kali geni neraka. Mula dungane barik lana niku terusane wakina ala banar. Lho apa panganan iso nyimpen donga ya iso. Aja meneh panganan wong kaset lho iso nyimpen swara. Kaset iki lho nyimpen swara lho apa meneh panganan dungane Allahumma barik. Lana mulo sahabat-sahabat itu paling biyen paling seneng niku mbeto panganan nyuwun didongani Kanjeng Nabi barik. Lana sebab dongane barik barokah sing dipangan panganan barokah sing digomule jenenge berkat. Ayo, lho niki lho kadang nek wong rapate Jawa ngene iki ora paham. Nggih, Mboten. Ah, tanggane sampeyan niku ora Jawa. Prejengane kon ketok jone ora Jawani. Wong dungane barik ya barokah. Mangan wong lus-lus Ka'bah tabaruk ora ono sing wani ngelingno. Mbok tentara Amir, tentara Arab niku tabaruk barokah ya Allah barokah barokah sampe lus-lus Ka'bah karo muni barokah barokah ora wani ngelingno. Sebab dalile ono inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bibakkat mubah roka ono udan sampean barokah barokah rawani ngelingno wong minas sama imaan mubah roka ndungane Allahumma barik masa ya jenenge barik ya barokah. Nah barik niku lana mboten barik li mulane nek mangan aja ijen wong barik lana kok mangane ijen ora cocok ganti mawon barik li. Lemelo wong sing NU nek anger mangan mesti ngejak bareng-bareng bancaan rombongan. Soale dongane Allahumma barik lana. Lah dongane panganan kok barik lana panganane nggawa barokah. Panganan iki dongane barokah ya barokah, dongane liyane ya saged. Sampeyan kok ditolak cintanya ya nggawa panganan dongane donga I love you. Innahu min Sulaiman wa inna bismillah wacana kekno I love you. Mangkana calon lurah ini paling wedi mangan nek ora kenal. Ngo jangan-jangan manganane teko lawan politiknya. Diseni donga linggis, "Eh mangane ngene wer ngene." Lah melane ibu-ibu niku pun siapno panganan nek pengen napa-napa lewat makanan. Di anak didongani kok ora mandi. Ya apa-apa nek ora mempan bodoh diulang ra nyantol blas entek kapur sekilo ra nyantol cikok panganan wacakno ya fataku ya alim sebulno takakno paringaken wana gelutan wacakno ya Allah ya latif wana ora sehat wacakno ya hayyu ya qayyum bojo kok pengin rabi meneh wacakno ya rahmanu ya rahim nuwun aja kok malah kopak kopi bojo kok pengin rabi meneh jikono banyu ya rahmanu ya rahim rahmanu ya rahim. Bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua diinstal ning ngono. Bila ku ingat dirimu di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama diangkat itu nih cukupan ombe no beres
Ngono sing enom ya tambahi. Hanya dirimu yang bisa membuatku tenang, tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Itu nih cuma. Lemulane nek ana acara-acara, sampean nek tabarruk panganan masak sing enak supaya dipangan maneh niku enak lho wong sakniki mboten paham barik, akhire pas wayahe berkat gawe panganan ora ora enak, akhire bareng arep dipangan ra enak pakano piye sing barokah. Lengkeh pula mulano pen bar dituturi zaman biyen dijak mangan tumpeng dungane Allahumma barik lana cempret kape tangane wijiane tiga mawar kenongo kan kantil uripmu mawar no warno kenongono kenongine ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho. Niki sebab nopo kazar en koyo tandu tanduran Islam niku. Lah akhirnya begitu teng mriki ditandur koyo ngoten niku tiang soleh nandur. Akhirnya dawuh kazar en akhraja syat'ahu fa azarahu fastaghladhu fastawa ala suqi yujibu zurra'a liyaghidha bihimul. Ku percaya tanduran sing pontho-pontho sing mapak anak sing nek digone pasar medeni wong saiki Indonesia maune yo ya kayu ya koyum yo kayu kuyuka yu musak niki wong apal Quran terbanyak di dunia ada di Indonesia. Nah yo sing maune wudu dadi wulu niku lho sakniki masjid terbanyak dunia ada di Indonesia, wong sholat paling akeh wong Indonesia, wong haji paling akeh Indonesia. Lu ngono kok iso ana sing ngarani Islam kami yang terbaik, jare sapa nggonmu padu kok nontek ngono arep gore ini petita petiti ning kene sinau ning kene karo wong Jawa Islami rukun damai sentosa la ilah ilulah la ilah ilulah. Akhirnya ana sing model anyar, kamu harus pakai bendera tauhid, ini bendera Rasulullah la ilaha illallah, kamu kalau anti ini anti la ilaha illallah. Ya ora kang, kang aku tahlilan bendino ya la ilaha illallah, kowe teko lagi nggo gendera aku wis zikir la ilaha illallah. Nek bab gendera aku mau wong gendera Hizbut Tahrir genderaku merah putih, ana gendera Hizbut Tahrir, aku gendera PKI mau palu arit, tapi aku nek ning sawah tetep nganggo arit, lunga nukang yo nganggo palu lho kok angel. Ngemakane Islam ning Indonesia iki iso rukun kok ngeten iki dan semakin banyak. Niki, ayo. Ora ribut wong ditandur, biyen bapak dhewe sing Islam teko yo jubahan. Yo jubahan wong pengin kaya klambine Nabi, tapi teng mriki dinggo nandur pari ra dadi. Mula jubah sing diarani klambi syar'i diketok kali para wali, ketokan klambi syar'i sing ngisor diarani syar'un. Nah wong Jawa rati huruf ain duwene monggo poto ngomulo syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mulane wong mriki ora perlu ribut perkara katok cingkrang utawa apa isbal niku wis mboten perlu ribut. Nek sampean pengin cingkrang lintingen rada dhuwur. Nek pengen melotrok, pelotrok. Nek kok angel. Nek yang berikin ini beres. Apa yang tidak ada rekomendasi-rekomendasi bagaimana semuanya jadi rukun Indonesia. Amin pengen singgote dawa ya dawa. No, nek mek rolas itu ya rausang. Lalu saya ini Afghanistan yang perkara jenggot bedil-bedilan kok. Memperkara katok paten-patenan Suriah podo. Hari ini percontohan Islam yang rukun dalam perbedaan itu ada di Indonesia. Karena apa? Konsepnya ro'iyah. Ro'iyah niku nopo? Jawuh Nabi yang menjamin orang berbeda suku, bangsa, agama tetap menjadi satu, saling tanggung jawab. Lah iku jenenge
rakyat, ro'iyah atau rakyat, inilah yang menyelamatkan kita hari ini. Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Liya dewe mulana ya Islam enak, tercipta baladil, amin, keamanan bangsa dan negara tercipta, ya di Joko polisi, di Joko tentara, niko bagian Joko keamanan bangsa dan negara. Akhirnya apa? Menungso terjamin kehidupannya, terjaga, apik ora paten-patenan, agama bisa jalan, apik agama iso mlaku, menungsone iso urip. Kenapa? Terjamin oleh baladil. Amin. Dene kula mangkana no, kaya ngeten-ngeten iki tidak boleh dengan lalu bid'ah salah-salah dirungokno kowe. Wong ngono kuwi asline pancen ora orang duwe dasar yang cukup kuat untuk membangun kerukunan. Mulano kadang ngoten niku rapate konsisten. Nggih khol ora oleh, tapi diganti birul wa liden. Ngono ana ae lho, suwuk ora oleh, ganti rupiah. Alat musik ora oleh, diganti lambe tum dem dem tum dem. Duhai. Le. Zikir rawleh tahlilan, diganti kalimat thayyibah. Soale lagi ngerti nek ternyata tahlilan niku basa Jawa. Wah, mboten saking halala yuhallilu tahlilan, mboten. Tahlilan niku wong Jawa nganggo tahlil, sebab wong Jawa niku nek ngangge napa-napa mesti akhirane an. Wong nganggo tahlil ya tahli, lan wong nganggo kathok ya kathok, an wong nganggo sarung ya saru. Ngan mulane nek ana wong duwe kathok ora gelem nganggo kathok ya ora kathok. An nganggo tahlil ora gelem tahlilan ya ora ndongakno ta. Ngono tok e kok angel. Mulane sing kudu paham. Mulane nek ora patek jawane niku gawe ruwet tok mawon. Wong manggon ning Jawa, manggon ning Inggris ya kudu nginggrisi sampean. Manggon ning Arab ya kudu ngarap. Ngarapi manggon ning Sumatera ya Nyumatra, ni manggon ning Kalimantan ya Ngalimantan, ni manggon ning Jawa ya kudu Jawa, ni nang Jawa kok ora Jawani meng dadi perkara. Nah kadang wong Jawa dhewe iku ora pede karo Jawane. Rumangsane wong Jawa iku elek. Duwe apa? Pelem gedhe titik ana pelem Bangkok. Jambu gede titik jambu Bangkok. Ana napa? Nika gedang titik gedang Londo. Sing asli kene karek gula Jawa. Ora pede sampean. Ulama-ulamae panjenengan ngalim-ngalim. Kiai-kiaine panjenengan ngalim-ngalim. Sokibul kholi ngalim-ngalim. Sampean kadang malah aneh-aneh golek sing rono sing urung patek Jawane. Jadi sampean akhirnya kon mangan beras karo dikon mangan gula. Padahal teng mriki beras kali gula wis dadi jadah dadi dodol. Enak enak mangan dodol. Bangane mangan beras sekali mangan. Tiran, kurane ngene. Lah iya ya wis padha. Apa yo? Tahlilan iki dalile ndi? Ngopo eneng? Lha ya ngono ku ya wis rasa baru ngono menyen lagi anyaran. Tahlilan niku sebab ndongakno wong mah. Wong mati. Lah yo ana wong mati ya monggo kangge Quran, kangge kalimat thayyibah ya oleh. Ngono padha karo ana tamu. Subuh es teh. Iku dhewe es teh, ya kok dhewe sumur kan. Aku nek dhewe sumur boleh es teh, ora ketemu. Nah ini, alhamdulillah sekian periode pergerakan bangsa ini tetap utuh dengan konsep ro'iya, musyaroka, musyawarah, wilayah, NKR itu seutuh. Nah ini saya ini lagi dua ibu hiburan, apa? Hiburan pilpres sing rukun ngono rakyat ya sing rukun sapa ae sing dadi ya presidenmu sesuk mula sapa aja mbok lono sik. Una sing kok gedingi malah dadi presidenmu apa bongko sampean.
wis teko nang ndi tutna ana ae wong ana telu apa ana coblos nomor 1 yo karepmu nomor 2 karepmu nomor 3 yo karepmu padha-padha ora kenal ana aku yo ana sing kenal kabeh telu metanyang sapa sing pengin aku milih ngono lha sampean terserah padha-padha gak kenal nek gak nyambut gawe yo gak mangan wis ngono mau. Oh, sebenarnya guys, ono bolone dhewe-dhewe ngono. Seneng siji, seneng loro, seneng telu ya. Pokoke sing penting kudu nyop. Apa budal ana TPK, ngusakno nek nek sampe kurang 50% sakno. Kadung iklan, kadung masang gendera masuk kurang. Sampeane tanggung jawab nyoblos. Engko diukur kanggo jentike niku ono birune apa ora. Ngono aja nganggo biru liyane, biru ning TPS ya elon ini. Nah itulah hebatnya Indonesia mampu membangun sing mau nikazarin tatus akhrajat ahu faazarohu fastaghladu fastama'ala suqi yu'jibu zurra al-yaghidu bihumul kuffar amma ba'du. Lho niki gek mukadimah. Lho niki dereng mulai ngaji. Enggak dereng tenang mawon tapi peudan ya. Yes, muka-muka tahun ngaceng bisa diterusakan malih. Yes, insya Allah lah tahun ngarep muka-muka umurnya dawa kabeh. Dawa ngaji, muka-muka sedaya barokah. Engkang kita kholi, yang kita derei. Mugi-mugi angsal syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Siratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafini, amal kafi wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdukum yang bagi li jalan musikal karim wa adhim sultani. Allahumma aftah alayna fituqal arifin wa tiwa sallam ala wa taqwa dhakirna wa nasihatul kumitaka ya Allah. Allahumma akhtim lana bil iman. Allahumma akhtim lana bil khair antara nama qawli la ilaha muhammadur rasulullah wa sallam khatimah. Allahumma sallimna al muslimin wa afirna al muslimin al qiyam syarum wa syaibin al minadi ala uladana durriyatina. Alhamdulillah alim alil khair alibadu masrun kama betul iman ya baina ummatina bisyikhi masyikhina wa jadil jani wa jami hajidri ya Allah Allah mafir lahum warhamhum ma'abim mafanhum Allah ma'ala takhrimna ajurum ma'ala taktina ba'adu mafir lahum Allah ma'ala qabar ma'ala tamir adil jinan Allah ma'ala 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 qabur min ahli la ila Allah Muhammadun Rasulullah fi aqidun ma'ana arjila rabbiki radiyata marudiyah fadkhuli fi ibadu qajalati rabbana atina fi dunia asana wa fil akhirati asana tawaqina alim al-nar sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha. Wairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad.